Sugiotu nakmu budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satuhu kita bekteni. Ing kalenggan punika kula sulih sarenipun Bapak Swata sa keluarga. Ing mriki kula ngaturaken pambagya wilujeng dumateng panjenenganipun Bapak Supardi mboten bapake nganten kakung sak keluarga kula ngaturaken sugeng enjang sarawuhipun kula ngaturaken mbok bilih wonten papan panggenan lenggahan unjukan sarta daharan ingkang kasampetaken kirang nuju prana dhateng panjenenganipun keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Supardi dalasan Ibu Kinasih. Kawula pinangka sulih sarenipun Bapak Swata sak keluarga nyuwun agunging samudra pangapunten mbok bilih wonten kikirangipun anggenipun caos pakurmatan dumateng sak rawuh panjenengan. Salajengipun inggih menika adicara ingkang badhe tumapak utawi badhe lumampah ing kalenggan punika inggih menika panggihipun punang temanten. Saderengipun panggihipun punang temanten inggih menika dipun wontenaken adicara pasrah tinampen. Wondene saking keluarga Bapak Supardi sa keluarga almarhum dipun pitadosaken panjenenganipun Bapak Rumati. Dipun pitadosaken dhumateng Bapak Rumati ingkang badhe pinangka talanging basa. Wekdal saha panggenan kawula aturaken sawetahipun monggo Bapak Rumati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pepunden, para sesepuh, aji sepuh ingkang satuhu kawula bekteni. Dumateng panjenenganipun Baraya Ageng Bapak Swata, Ibu Sukarti ingkang dahat kinurmatan. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh, para tamu undangan ingkang bagya mulya. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten. Hambuk bilih kawula nilaraken subasita ngadeg wonten sapanjenengan sedaya inggih awit mundi dawuh panjenenganipun Bapak Supardi Ibu Kinasih kinen matur wonten ngarsanipun Bapak Swata saha Ibu Sukarti. Saderengipun kawula ngaturaken menggah jejeban ingkang kawula pundi. Sumangga kawula dherekaken tansah munjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring kathah sanget kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami langkung-langkung kenikmatan kesempatan kenikmatan kesehatan saengga kita sedaya saged silaturahim wonten dalemipun Bapak Swata saha Ibu Sukarti. Mbok bilih ingkang angka sepisan sowan kula nderekaken sedaya keluarga saking dukuh Nggondangan Desa Nggondangan Kecamatan Jogonalan Kabupaten Klaten kinen ngaturaken salam taklim kunjuk wonten ngarsanipun keluarga ageng Bapak Swata saha para sederek tamu undangan sedayanipun.
ingkang angka kalih nglajengaken pirembakan wulan ingkang kapengker antawisipun Bapa Suwata saha Bapa Supardi ingkang badhe ndhaupaken putra putrinipun ingkang sesilih Bagus Dwi Suhani ingkang pidalem ing dusun Kagok Desa Ngarep-arep Kecamatan Ngaringan Grobogan ingkang badhe kadhaupaken kalian Dewi Wulandari putra putrinipun Bapak Supardi saha Ibu Kinasih ing pidalem ing Gundangan Jogonalan Kabupaten Klaten. Panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu saestu ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mbok bilih panjenenganipun Bapak Suwata saha Ibu Sukarti sampun ndhaupaken putra putrinipun kala wawenjang kirang langkung tabuh 8 wonten ing wihara Tridharma Loka. Saestu panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Salajengipun ingkang angka 3 mugi kanthi dhawuhipun putra kekalih kala wau nambahi rumaketing pasederekan antawisipun keluarga ageng Bapa Suwata saha Bapa Supardi. Salajengipun sendah malih kawula ngaturaken putra temanten Putri Dewi Wulandari mugi kantamya kanthi renaning penggalih. Salajengipun ingkang angka 50 panjenenganipun Bapa Supardi saha Ibu Kinasih ngaturaken sekedhik angsal-angsal ingkang boten sepintena menika mugi katampiya kanthi renaning penggalih. Mbok bilih mengkaten menggah atur kawula minangka talang aturipun Bapa Supardi sekalian Ibu hamba bilih anggen kawula matur kathah kirangipun saha kirang trapsila saestu kawula nyuwun agunging samudra paksami. Salajengipun mbok bilih sak mangke adicara sampun paripurna kula sak sederek nyuwun dungunanipun badhe nyuwun pamit mugi kawula wonten ing mergi tansah pinaringan keselamatan dumugi dalem kawula sowang-sowang. Mbok bilih mengkaten menggah atur kawula kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng para sepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kita bekteni. Langkung-langkung tunjuk dumateng pangemban-pangembating praja mewah ingkang mengkusongsong agung ing kelurahan Arep-arep. Nggih Bapak Lurah sak perangkatipun ingkang kawula mulyakaken. Ing kalenggahan menika kula pinangka surih sarenanipun Bapak Suwata. Awit Bapak Suwata menika mboten saking birawaning manah mboten saged matur piyambak wonten ngersa panjenengan sami kula ingkang kabiji mratitisaken adicara ingkang badhe tumapak. Nun inggih panjenenganipun Bapa Supardi sak keluarga ingkang sampun masrahaken dhateng putra putrinipun ing kalenggahan menika badhe kapanggihaken. Kula winangka surih sarenipun panjenenganipun Bapak Suwata tuwin Ibu Sukarti
putra panjenengan kula tampi tangan kalih ewo dene putra panjenengan wonten ing mriki kula rengkuh kados dening putra kula piyambak. Mboten wonten tembungipun putra mantu dipun anggap putranipun piyambak. Lan malih tumapaking panggihipun ponang temanten kasengkuyung dumateng para sepuh pinisepuh ingkang sami rawuh pinangka panjenenganipun menika salah satunggaling paugeran, salah satunggaling saka guru. Bapak Swata tuwin nganten sekalian nyuwun berkah saha pangestu lumahipun lampahipun panggih temanten kanthi lulus raharja kalis nir ing sambikala. Manggahipun pasrah tinampen sampun kawula tampi kanthi tangan kalih kanthi lega legawaning manah. Kala wau panjenenganipun Bapak Supardi sak sampunipun pawiyahan sampun paripurna keluarga ageng saking Klaten nyuwun pamit sekalian boten badhe dipun ambali malih dadak pamitan. Bapak Swata utawa kula pinangka sulih sarinipun Bapak Swata namung saged ndedonga wonten ngersanipun Gusti ingkang murbengrat. Mugi-mugi sak kundur panjenengan sak keluarga pikantuk nugrahaning Gusti ingkang murbeng jagat tansah mangga rahayu wonten mergi nggih wonten temugi papan panggenan soang-soang. Makaten para bapak sumawon ibu ingkang sami rawuh ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten cecer-ceweting atur mboten ngirangi trap sila sebab kula menika salah satunggaling tiyang ingkang cubluk ndodo dhateng sedaya kalepatan mbok bilih kirang pralani dhateng panjenengan sami kula nyuwun agunging samudra pangapunten sak kathah-kathahipun. Kirangipun mekaten Gusti ingkang murbengrat tansah anderek anyekseni mugi panggihipun temanten tansah manggih rahayu mboten wonten alangan satunggal rubada punapa-punapa rahayu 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 ingkang sami pinanggih. Namo Buddhaya.